Kacu iki. Bingung iki sampean aku. Awan-awan mangan dede ngapek gelas keliru cengkil. Kon wis. Tibane wis menclek iki. Bojone mbopet 9 wulan sing lanang luyur ae. Diluk engkas jabang bayi wis lahar anu. Aku ngono-ngono iku salah peno dhewe. Awar-awar golek nang sepanjang wong monawar untune bogang. Loh. Iki tak pencar rek. Loh, jule-jule rek. Oh, sawangane kok gak iso. Yo tak ladeni. Aduh. Kata wedan ya kan ya. Wah, laju-lajuli kok iso tambah ngono. Lek ana ngene lho, Nak. Ya biasa. Nah, lho iku kendang, bonang, penerus peking guawang kabeh iku ditabuh bareng. Tenono ya. Dorong. Wis. Hop. Ngene lho, arek-arek lek utang dhuwit gak dikeki ya boleh ngene. Toro pisan. Engko dikeki 2000 lak wakase setengah mati. Jula-juli ke lho rek, jula-juli. Lek tak posno jula-juli biasa terus digedungi kok lho, ya. Boleh enggak? Ya. Padha-padha ya. Tuku tongkol cuma loro kesake mentol isine mbako. Bapak guru ayo dikubur
jam 6 esuk budal jare ngampiri kancane wong tuwa dipamiti seneng atine duwe anak sregep mempeng sekolahe dadak nduk dalan menggok sapa nok tuku sing rame dasar adekku areke ayu mlebu toko bareng guyang oleh mlaku model kaya kesusu mula aksine kaya ana sing dituku dadak kepethuk arek lanang ganteng oleh ndelok sampe mendelem arek lanang dilirik kok mengsam-mengsem adikku tertarik jatuh cinta saka nyongkon arek lanang pancene aksi bare adikku terus dicideki arek lanang langsung ditakoni mas ape tidak endi sebab gawa kunci jarine ape joko mercy ngakune arek lanang jare dadi direksi adikku cintae tambah setengah mati durung suwe oleh omong-omongan dadak diparani bapak polisi arek lanang dicekel jare mari nyolong TV ayo memelo ya ketun buri tak kakon ayo ayo cak biasa Anita sirgep sekolah sir-siran ayo apa ya adikku dhewe tapi berangkat buntut ini. Nah, mulai ya. Tangan Naning unine bonang penerus pekeng kenderan gampang kong kempul kenong lan kendang iku ngono arane tabuhan iki ngono gendeng jula-juli wong enake bareng dikitungi wong parlune ayem-ayem nat masih gak duwe gak ono sing ngerti carene iki jula-juli dangdut isonggi wong wedok sing besengut blonjone kurang seweke katut bareng sing wedok eling sing lanang ditabuk parut ana sing ngarani jula-juli disco tak jogeti kok krasa entu gak ngerti do omati enteni pegawe toko sebab tempat tidurku sik bayar separo gak ngecap jamanku nom-noman sir-sir aku sak pirang-pirang katik dudu anake wong sembarangan ngalor ngidul sedan-sedanan tapi sing pero iya
yo gak heran iku ngono sedan silian opo maneh bareng aku kawinan Sri kawin 20.000 bojoku tak urunan ijene opeo yu painten ketiban cendelo namung semanten hitungan kelam tak jaluk dulur-dulur sing mirengno kidung aku ya gak usah kadeke nyinggung perasaan iki sipate guyon. Ya, kok salah paham Mbas Moro aku wah wis susah awak dhewe sing susah ya. Anak-anak aku ngene mang sebab adikku dhewe. Saiki ya getun, boleh tandur ndok omah. Sekolahno gak gelem ae ngledek kae. Saiki awak ireng ya kapok kon mlungker iso kaya urang awak saiki. Siji karo aku ndalang saiki. Masih pelawak lek iso ndalang ya lumayan. Engko pelawake sepi ndalangi. Iya ndalangi sepi maca melekan bayi ya. Kadang-kadang kate melok kendrunge Pak Kemis aku nang Blitar. Saya wong dalang belajar tak anggap aku muput iki wis ono lek sak wulan situk bae lek gak salah. Situk iku sumbangan iku. Duh kok boci saiki wong ngandek-andek mesti ngene Dik niki murah-murah mawon nggih kangge conto. Jange nggih kiwa tengen enten sing ngrasani. Niku terop mawon papat jange tapi nggih nanggap pentrung lek. Iku kok mesti ngono iku heran aku. Oh guyon-guyon awen. Lho, halo. Ri. Waduh, Dah kon ya apa Ri? lawangmu tutupan ae lah nang nggonmu. Lho, aku mari latihan, Mang. Terus metu yo ngelipur pamikiran nih, Mang. Latihan, Latihan. olahraga ta? Olah apa? Lah latihan apa? Latihan sekarat. Cok guyon ta? Lah ya apa meneng-meneng jejek kepiak-piak grudak-gruduk. Nah, tak eling wong edan aku ning jero omahe. Oh, latihan dalang. Lho ya apa lah tanggapane wis engko bengi adakno. Dadi walian bengi terus meni. Biasanya lah awan dhisik bengi dhisik ae. Iya. Kok bengi terus meni awan. Ya lah. Wong kan eleke wong kepengin dadi dalang. Cuma kon iki nek latihan lawangmu aja kon tutup lho. Lho, lah, Dibuka supaya akeh wong nonton. Dadi iso nambah spirit. Nyambut gawe ngene. Aku nonton arek cilik kene gak kenekan, nonton mlebu-mlebu wayang ilang, aku torok lan. Iku wayang nyilih ya takno. Dadi kon iki dalang temen. Lho yo apa tangga kaku. Tangga kaku iku. Tangga kaku. Oke. Tangga paku ri kon tak critanono mesti roh kon engko tak critani. Tak cerita nono ya. Kamu tak critani roh gak tak critani gak roh kon. Oh, wis cerita. Wis yo mek situk engko bengi tok iki. Oh. Aku cek tas iki kepethuk kon, kok teko kulon. Loh, nang Jawa Tengah kursus. Kursusan? Loh, aku sekolah nang Pak Anom Suroto, Pak Narto Sabdo. Oh, iku rono aku. Pengalaman ya. Iya rono wis. Terus cek tas iki kepethuk nok porong. Lho, nang Pak Woto nang Sleman. Nang Pangkat kono Pandaan. Kang Panjer adano iku kursus wetanan lek ngulon iku kulonan. Jawa Timuran. Jawa Timuran. Terus yang ngenane jemu ae kepethuk nok rumah sakit kene. Wis simpang ah. Iya. Oh, iku kursus mbek wong loro ri. Kon iku lapo dalang nang simpang iku. Dalangmu cek mahire lho. Lho, Kok sembah. ngurusi wong mati bareng loro bareng. Rono iku berobat. Oh, berobat. Kakean melek kesehatan terganggu. Iya terganggu. Dadi kon iki dalang. Lho wetanan kulonan ngidulan ngaloran mendhuwur. Wis tekan iku. Dalang kok gak karon panggonamu sih lho. Tapi- ngalor ngidur mendukur barang. Ceritane pakem lek aku. Oh, Pakem tek ro ya. pakem. Pakem wis- Keluak iki lho keluak. Pakem Pakem iku- nurut pakem. Duduk carangan ri. Oh. Di ono iya. bukune. Ono bukune ya. Kon mung rono mbliyur ndelok bukune ri. Lho apa? Wong buku nduk omah bukuku ono 200. 200 iki kabeh gak ono sing tak belajari blas. Yo tak delok tok. Gak kon pelajari, kon pamerno tok. Gak kober. Si aku takon, apa sih istilah dalang? Dalang ya nyeritakno barang sing kuno. Barang biyen. Duduk kadal Malang lho ya. Termasuk udal-udal lan piwulang. Iya, barang sing wis kependem-pendem iku diceritakno maneh. Kita barang sing ilang. Iya, sebelum Masehi. Sebelum Masehi. Iya. Terus ya apa to? Takon apa kan? Terus apa sebabnya sih wong dalang kok mesti ngedep kelir
lampu terus gedebok. Niku no artine. Iya, artinya ero kan. Kelir iku ge jagate wayang. Lah, iku lampu. Lah lek lampu iku blencong, iku minangka sengenge cara anu ya. Awan barang ngene kadang-kadang. Iki madangi ri. Wong niku kok bingungno dalang kok ni. Lah, gedebok. Nah, gedebok iku kanggo bumine wayang, utawa plesir kanggo langite wayang. Termasuk keblat ya. Iya, lek gedebok iku ge mancik wayang ya. Mancik wayang. Iya. Lah upamane gak ono gedebok ngono ya apa? Gedebok kan. Kan ono. Ya damen ya kena diwul-wul ri. Oh, damen duwel-duwel wayange dicepno kono. Iya, tapi kuatir. Lah anakmu nonton diodol-odol anakmu teko mburi. Lah iya. Wacut desa kan gedebok ku desa ya apa Lah upamane saiki senajan gak diodol-odol anakku ya. Ya kena ae. Zaman-zaman pembangunan. Iya. Sawake sing digawe pembangunan. Iya. Terus gak ono damen. Kan Terus damen. wayange dicepno apa? Gampang gegere anakmu dikurepno ya. Diincepno nduk kono ya. Kan iki iso ndalang tak gak iso lho. Bu aja ya iso ri, katakno. Sih, nek panjenengan kok ndalang iku sakjane ndalang iku gawe lakon apa sih sing paling iku? Sing angel ku lakon sing durung ruh ri. Iya. Lakon sing durung ruh. Kok niku? Kok niku Lakon durung iku berarti lakon durung dadi. sing angel ku Brontoyuda. Oh, Brontoyuda. Lah gak ndelok pakeme angel ri, gak kena sak anake dhewe. Terus ana mana sing iku? Apa ngruwat kala? Oh, iku kanggo anu dalang pengruwatan iso aku. Bathara Kala Ya kanggo ngruwat iku. Oh, Bathara Kala iku panggonan nang ndi sih? Bangunane ana kayangan. Oh. Ngono lho. Lah apa sebabe kok mudhun nang Mercapode? Sebab goleki panganane. Oh, Nadatala Mangsa. Iya, akeh panganane ri. Lah apa Nadatala Mangsane iku? Nomor 1 ya, Bathara Kala. arek sing diancat-ancitno iku. Anu, diancat-ancit lak kocak lah no. Arek situk iku lho, Antang-anting. lek gak diruwat panganan Bathara Kala. Heeh. Ya, gentono gendini. Nek gak diruwat. Panganan Bathara Kala. Iya, terus Terus wong ngadang dandangi rubuh. nek gak diruwat. Panganan Bathara Kala. Wah, keri tak critakno lek 12 taune gak mari ri. Oh, ya iku Nadatala Mangsane ya. Iya. Upama saiki jaman wis maju. Iya. Gak ono apa iku pawon terus gawe kompor, kabeh wis diruwat. Terus Bathara Kala mangan apa? Kabeh gak ono blas ngono. Gak ono blas. Gampang ri. Mangan apa? Bathara Kala mangan janggelan. Iki Bathara Kala apa mangan janggelan iki? Aduh. Koni wong kene dalang durung patek bangkit kok takoni iku mang jawab aku mbok cocok mbok enggak ri wis pokoke. Gak kesalahe lho. Tapi lah oleh andek-andekan macam ini. Si aku takon lah. Iya. Ayo wayang apa sih nek pancen kon dalang lho? Sing gak tahu perang. Ayo. Wayang gak tahu perang. Oh yo sang yang menang. Oh gak iso jek perang nek tepake lakoni diperangno mesti. Dewa Ruci. Oh perang jian. Apa ri? Kon gak ero. Karo. Wayang sing gak tahu perang wayang opname. Kon gak tau diselentik kuda ya. Oh lah apa wayang opname, wayang rusak iku ta? Ayo wayang apa sing jenenge mingkem? Oh ya sekutrem. Nah lah Sekutrem. terus apa maneh? Ya iku tok bae. Lho, kan iku wis kan terbatas iki apa lu mikir iki? Mosok ono maneh. Ana Apa ae sih, Cok? Kutrem, Iya. Mantala Mariem. Iya, Terus Janaka Nom. Gadut Kaca Nom. Pronto Senem. Yupainem. Mare njaluk dibekem ya tane. Wah, wis kursus mbek kono malah rusak ae. Wis kait ya apa duwe panjake kurang lho ya. Wis tak lantarno nang Munawar. Menawar. Oh, cok kuwatir. Lho lagi. Lho. Kon ndi? Iki panjake. Iki apa? Wah, lagi manjak gak iso lek mangan doyan iki arek. Sing manjak sapa kon ngono ngomong. Kon saiki malik gagang, elak dadu. Aduh. Malik pantat kon saiki. blakrak. Duwe sing teko aku lho, War. Ya matur kasuwun. Heh? Ya matur nuwun. Lho, prasam kon tak perseni ngono ta. Lah rumasamu ya. Kok matur kasun iku mono panjer teko Kartolo. Oh, Manjak war. Manjak kon. manjak. Iya. Sing iso manjak sapa? Jadi kon iso piye niku? Sampel lah. Nek manjak gak iso nek nyitak boto. Gawe gedhe guling iso. Iki omonganmu malak-malik. Ri kon gak kleru ngekek dhuwit wong ri. Bener iku biyen kok sanggup jare iso manjak wetanan, kulonan, Jawa Baratan, Jawa Timuran. Iso ta? Jabane jagatan, Kon iki iso tak gak Iso ta gak iso? ndukur langitan. Lho. Iso. Sik wetanan lho ya. Wetanan. Njaluk wetanan lho, Surabayaan. Iki ngopo isih wetanan? Kaya Pak Woto Sleman lho. Ya iso. Ayo mulai apa wayang iku wetanan iku? Dino. Iso. Wetanan sik. Wis melisi kabeh riri. Wetanan sik. Wetanan. Iso. Terus sampe ngaco Kulonan ya iso. tanggap aku lho. Temenan. Ya apa wetanan iku mulai? Dino. Ono Iya. nong terus. Ri tanjamu ri, tanjamu ri. Ah, kan Si, ya, Pak, ya, Pak. goblokmu wis teko
Mulai umur seminggu bae kon iki. Pak, contohno. Ngene lho. Ya. Tut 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 to lo lo le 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 le. Nah, iya, iya. Lo Iya. lo to lo le le la lo le la lo le lo. Lo le lo. Iya, iya. Lo le ta lo le lo da lo le lo lo le da lo ne na tu pat. Nah, Tê tê lô lê ta lô la lô la lô tê tê lô lê la lô la lô la lô. kowe kon kungkum nduk blumbang kon are. Lah apa? Lah ya apa katane anak tete lole rek. Wah, wis ngene war tak ayat 10 rungok-rungokno ya. Ding tak deneng nani nona noni nona noni nona nona ni na no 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 neng net net noni net noni net nona noni noni ne na no noni noni ne na no nona ne na nona nona noni ne na nona tete lole aduh. Epok kan niku. Oleh katut tete lole pisan nih. Perang nek perang perang. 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 Tak dong, iya. Yo apa? Dun. Tak. Oh. Wah, wis munawar iki adakno. Lah ya apa sing genang ngono rek, wis. Lah nek kon ya apa nek perang Bisa. Jawa Timuran? Ka iso ta? Kon lho. Ka iso mana? Ngene lho. Kok gak iso ya apa sing aku gak Tak iso. tong Nah, petak det lo le lo de lo de lo de lo de lo do do de lo do do de lo do de lo do mo de lo nah du pet tê tê lo le ta lo la lo tê tê lo le la lo la Sapari. Kon durung tau mangan tungkai sepatu aku. engko ndek gak iso ngelono kancane kon niku. Tete tulen ana kon lho. Ngene ae engko jejerane nggih lek gak Gondo Kusumo ya Wis aturen nek gak Gondo Kusumo ya Surabaya ngono utawa Gedhok ya. iya Mulai Gedhok ka anu ya wis jarane ae kon mlebu rono ya. kone gedhok Mesti sancek rusak, dalange mesti sancek rusak. Wah, dakno. Lah engko gampang ya. Engko kotak gawakno. siapa Kotak wayang kon. kabula kajate aku iki. Heeh. Dikon nggawa kotak. Iya. Kowe ana wong loro tak pilih mati lho lah. salah kon lho wong padonku iki padon manjak kon gawa kotak Ya sing bayar lah aku ta rek. lho ya mos ya Gawon. rane Mah, Gelem ta Kak? kon nari. moh Gelem ta Kak? Moh. Kabeh gak gelem. Moh. Wis tak gone dhewe rek kok. Waduh ya apa rek oleh panjak luru kok mokong kabeh ngene iki. Paling-paling mbek sandingan games iki kok. Wis ketara iki lho jelas e. Nggawa taplek meja ya. Engko mesti lek gak nggo klopo ya beras. aku curiga elek. aku lak kuatir munawar Apa? menara wis tuwa ta Iya. dadak manjak nggawa bantal iki kena apa coba Mosok ngempul barek layan jange. Iku ngono udunan. Wah arek iki. Engko bagian njupukno wayang bareng ya. Tulungen ya. Engko awakmu aku butuh Arjuna njupukno. Cukupno. Butuh Hanoman. Ya. Butuh Pecok. Napa ndalang butuh pecok? lho pe kayak Gumecok dirijimu iku. Raksekso. Ah, raksekso. Gede, Ya. tak cukupno. Aja sampe kacu lho ya. Golek kurang gendere ya gendera. Lah iso sih ya. Kok menawar lek kan upama kempule pedhot ngono ya menawar gekno tak dadane tampari ae wis. Ya jole nabu ya. Tampari kempul ae ya. gocek ya Yo gak ya digantung menawar lho digantung. iya war Iya, War. Ditenono nek ana wong melintir ya aku. Oh, lah kon manjak tapi iso ya War ya. Iso wis. Temen iso ya. Kabeh sarwa belajar. Lah ngono engko arek-arek jan bareng dhisik ya. Ngono. Aku tak ngambil kotak. Iya. Juk terapi. kendaraane apa lho kendaraane Iya. Gampang kok. bis kotak Wis wedhus iku. Mawur ae. Wis kon Pasal lho. wis ngene mlaku dhewe-dhewe entek pira engko tak ganteni ya. Ya. Ya mari kon mlaku dhewe-dhewe teko terep terus beber kloso terus depok. lho pokoke lak oleh ijol lah wis tak budal dhisik kan Pokoke kalkulasine entek pira. ya Bang Kalkulasine entek pira. Ya. Iya. Utawa kok ngene rek tebasane mari wis. Kono gak oleh adang kok adang dhewe ya engko kompor bareng. wis ta kon iki dalang tak budal kemah kon Lha diagak engko diukur rugi utawa bathi lek bathi ya adang dhewe lek rugi ya wis diserani digawe ngono. Jadi nek agak ibadi ya diterusno, tanggapan nek rugi ayo balik dalan. Iki co sepurane tarep cilik ya. Wis sing mburi ae kok tambah tak cilikno maneh ya. Ya, tak laris tau. Wis, lek ngono budal dhisik arek-arek jan aku tak Iya. ya buka tak ya. Iya. Heeh. ayo War Ayo Ri. ayo Ayo.
Hek, Apa? ya apa bapak kabeh ta? Sandingan ta? Iya ya sembarang apa anane awak dhewe jangan digawe. Wis tak popokno kabeh. Temen Ya wis, komplit kabeh. ana sing kurang. Apa-apakane wis. Wis. Hmm. Lah sampean gawe undangan wingi piro? Nah, undangan piro? Undangan cukup sak kanca dhewe gak akeh awak dhewe. Piro? 1 juta. Wah. Kan iki wong undangan kate sak piro Kali maneh. tutuk Kalimantan kono le undangi. Ngawur ae. Saiki ngene, awak dhewe kare nunggu putusi teko ni dalang saiki. Dalang sapa sih? Alah iku Kartolo. Wis seru sampean. Ya wis. Monggo. Iki ta. Kula. Duh, sampean. Nggih. Sampean sinten? Dalange. Oh, Oh, sampean iki dalang. ta dalang Kartolo iki. Sampean pun supe kali kula. Lho wong rumiyin niku nggih, nak supene nggih mboten supe, Dik. Nggih. Rumiyin nak kelem waktu mriku niku alit niku tiange. Ganteng ngoten. Nggih, kangge Niku sampean komisen. tepak ing mriku niku tanggal 6. Oh, ngoten ta. Oh, iso malah malih, Cak. Malih, iya. Niki tanggal tuwa, nggih delokane malih tuwek ngeten. Oh, nggih nggih. Lah setunggal niki. Niki Kula sindene kula. Gak keliru ta? Hah? Sinden kok ngene sih. Sinden niku. Ya nuwun sewu mawon nggih, Dik Nggih. Kartolo. Sindan niku umum nak istri sih sindan niku. Oh, nggih. Kok jaler? Lho, sing Modern. sing penting kangge suarane. Oh, Enak suarane. sih suara sampean. Lho, wonten nih. Sampeyan cobi. Saram. Lere. Lho, Dek, Gak iso tak cek contoh. kok eling wong ngantuk sih? mboten nyacat, Dik, suara sampean. Pun. Lho. Atus sampean niki leres nggih? Nggih. Sing penting nek empun wayange tanggep Papakane. papakane sinden enak-enak. Oh, ngoten. Ini Dik. papak napa? Lho, Papakane, bapak napa? papakane biasa niku lho. Hansip, Napa? hansip itu. Kok hansip? Apa, Niku Cak? lho, jajan pasar. Nggih. Tumpeng siji kali petik male tikus. Lho. Kok tekus? Klintu. Das sapari rek. Ya apa? Lah napa Napa? papakane? Jajan pasar, Nggih. tumpeng, Nggih. panggang ayam, petik putih terobos. Sampeyan iki napa sih ya? Klintu ngeten lho Ya apa, papakane niku Cak? Ya nggih. apa? Napa niku sampean tahu? Jajan pasar. Jajan pasar, Tumpeng. tumpeng, petik, putih, pelus. Sampeyan niku keliru Apa sih? pisan, Cak. Lah ya apa sih, Dik? Jajan pasar, tumpeng, panggang iya. ayam, petik, putih, molo. Dinah. Wah. Sampai peling-peling aku. Sama tiba. Nggih, Pun. Wis Pun, Dik. depan Mang, Dik. Wis nduk mburi. Iya wis. Pun. Siap-siap ta? Empun. Pun, mangan, Nggih, Eh, mangan sih. Nyun sewu lho nggih. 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 Kula mangan pun kali dirasan-rasani. Nggih, pun ada sukan-sukan. Lho Ya, ngene lho, Dik, Dik. kurang Dewa nasi Dewi kan? iki sembarang nek wis cemepak enak sih. Iya. Kok kari wayangane. Niku. Tolong, Pak. Lho, Lho, iki sapa lho. maneh? Tolong. Iki lha apa iki? Kotak-kotak nih, tolong. Tiban sampean. Dadi sampeyan malah napa sampeyan niki? Nah, iki lho, Dono. Duk napa iki? Kulo kotake. Niki lho, pun. Ngono. Napa? Kotak abot. Napa, Dik? Lho. Bayarane. Iki ra Bayaran? sing ngusungi Oh, sing kotak niki kotak wayang nggih. Sama niku mbon tau semaput nggih. Bayarane pinten? Wah, sampe ngawur lek ndamel sewek ngeten iki nggih. Terus udengan beto keris. Nggih. Napa niku? Niki dalang lho. Lho lak dalange Kartolo ta? Sampeyan lali ta? Kenapa sing Kartolo pun dugi kok? Lho, enten dalang mriki ta, Pak? Pun. Kali sak sindene. Kali malah kali sinden. Sopo iki? Tiange Dhuwur. Dhuwur. Nggih, Ireng. Lemu nggih. Ireng. Sing situ sindene wedok apa lanang? Lanang. Jaler. Bogang. Heh? Bogang. Lanang bogang. Golongane arek iku mah. Sani Kenapa? sani temu ndi? Lah niku Lah, niku. napa nedha papakane nika? Panggang ayam dipapak kali arek. Nggih, mangan ayam Nggih niku. pun. Aduh, kauman temen rek aku kira. Napa sih? Sik kene mriki sik. Lho, Ya, Dek, sampean mriki. Masane golongane blorong iki. wecoh, hecoh. Enak ari. Enak war. Webat Bojomu mah gak adang ya? iwak pitruk, Oh, wak wajah pitruk. karo gareng. Petik. Nah, iya temenan. Bojomu gak adang ta?
kon Iku ngono bagane dalange kok tenggak lho karepmu dhewe. Lah aku mangan apa aku engko? Wah, wis tak kano taplak teko marek adakno. Buntelan. Bener niki yang apa sih Yen sing apa pundi sih niki dalange? Kulo dalange. Niki sapari niku nawar panjake. Lah niku aku sampean sih to lho. Sinten sing aku niki sinten? Wah, sampean ngoten lho, Dik. Niki dalange Kartolo kula panjake. Adakno Kulo Pradangga. Niki sinten. Nggih. Kena awak pitik ya apa ri? Halo, Dik. Entek wis. Entek. Wis gak ono iku ya apa? Tapi tak ngangai. Segone ya akeh. Lah kari sak lepek. Gone sak lepek. Iya. Iwake sing dintek. Niki ana apa iwake niki? Ngene dhewe ya. Ya apa? Sampean nang warung, tukokno iwak rujak-rujak titik pokoke ana wis. Iki rujak mari. Nggih. Sik ta, Wak. Sampeyan tumun dalange wak rujak iki. Sing akeh jambu mentene cek watuk cek urung dalang. Wis ngene mari, Cak. Ya apa? Nah, wong PTK wis gak ono rujak gak gelem. Wis dolenane anake kemari pitik-pitikan. Oh iya, nggih. Nggih. Dik, enten Pitik-pitikan. Niku ah. Nggih. Kapan sampean njok-njokan? Wah, blakrak pun wis gak mangan mutung. Lho, pun pori ngoten ta. Par panjake nglumpuk dadi siji ambek arek bon-bonan niku, ya. Iku arek jupukan kabeh iki, ya. Dimulai ta. Ya, ya. Oh, tete lole ngono kok niku. Ya apa Wah. niki? Kula niki Niki jam 4 kok wayangan ya napa iki? ngeten lho, Dik. Nggih, kula niki sak temen ujar. Dados titik kata niku sampean ujari nadar kula niki dinten niki kerangan sak gebyakan, kerangan rong Oh. gebyakan, kerangan tulung gebyakan. Awan iki ya. Nggih. Ini kan bengi dilengkapi nggih. Mungkin bengi sampean lengkapi. Sanane ya. Wis aja atik nyindan lho, engko tambah ngrusak gending Kula lho niki iki. niki nak ujar ah. Oh, nggih. Kuwatir lo sing wedok nek roh suaraku sakal kademen. Wah, sam niki. Ana gerdu. Oh. Weh. Oh. Gampang pun sampean dalang kan Pun, ngono sampean PT. mulai pun. Pokoke sandingane kudu enten pitike. Nggih, Nggih, pun. pun. PT. Pun gede-gede nggih ndase mau sak gegem nggih. Semenit. Lho, ndak sak kegem lu awake sak pira? Wis sembuh kono sing penting lak ngira-ngirakno wong wedok no omah ta. Cilik pokoke bangkok. Wetanan ya, wetanan. Wetanan. Encon bakal miwiti cerita. Wadah suaraku enak ya. Iya. Cerita buta Makunalaya Makunalaya. Kang duweni ucap toro sambata biar padang rantak-rantak bangun ra ina wancenya sang surya madangi jagat raya. Kenapa Dik kok kendel? Lah, puntene Wak nggih. Wayange kari. Lho, sampean niki napa sampean niki? Sampean niki dalang ta? Dadi dalang sampean niki. Sampeyan pun ngoten lho nggih, kula duwe gawe niki bondo lho Nah. nggih. Lah esuk wau kula PP nggih, bareng udan sing mlebetaken anak kula niki sanes kothake wayang. Nang kok napa? Kothake tukang iki. Ya Kon napa penok pager, ditolo Eh? sampean niku. Kon penok pager. Iya. Oh, udan wong cete luntur dadi cecek iki. Kula sakniki mboten trima lho, Dik. Ya Pokoke napa? kula nedhi sakniki Main. pokoke main, wonten wayang. Kok wayangan Nggih. Kira mungkin bengi kula lengkapi. Ngoten ta? Kula ganti wayang wong. Lho, ganti wayang wong mawon. Pokok rame. Oh, nggih nggih, Pun. Kan? Terserah ndugi sampean lho, Pun. Ri dadi wayang, Dik. Dadi wayang. Aku dadi wayang. Heeh. Kok ya molo. Apa? Lho, wayang iku lak gepeng-gepeng ta. Nah, kon kok diselepno lek iso gepeng hari. Prasamu kon ndelok aku iki koyo pari PB5 ngono ta. Kon tak dadekno Arjuna. Oh, Arjuna. Ganteng wis golek bekas anane jero. Oh, iya. Iya, iya. Sampeyan gak ada anu, gedang-gedang entah. Nggih, Pun enten. Eling kok kletik dinget. Kangge napa? Lho, gawe gora le. Wah, ngarep. War, Pais. pono tak dadekno dupa.
Ya. Lho dupa ya. Oh sing mlebu alas iki lho. Buta. Oh, buta, ya. Nggih buta niku lho. Kok rungokno critane macak sing kaya buta sebab penonton sing kadung akeh sing iso mantes. Aku sadar diwuru nek mancak buta. Temenan. Iki Kalau lak nggak ada untu-untuan nih kalau. Nen? Untu-untuan kan. Untune garu ana. Rambut ngenten rambut-rambutan. Pun sakniki kulonan lah sakniki lakone napa? Nah, ngeten mawon, Nggih. Pun. Kula sakniki nedhe lakon nggih merga niku ujar. Nggih. Pun Pak Sakerah mawon. Wong iki rek. Coba sakera, Cak. Napa? Sing rame, sing model saiki Ya iki sampeyan lho. wis njaluk cerita wis apa? Iya, masa kini beranak dalam kubur. Ah, Pun cocok, Pun. Nggih, Pun niki mawon, Dek, Pun. Tau nang sumber porong kabeh. Mosok wong gak ro seni ya ngene iki lho. Niku lakone ludruk. Sing pundi? Sing beranak dalam kubur. Nah, sing Pak Sakerah wau. Nggih padha mawon. Oh. Niki lho anu napa? Napa? Ilang layang Kalimasada. Oh, ilang. Kelangan. Wah, kelangan, Dek. Wow, mboten ora napa niku lho. Wah, mboten enten ngoten. Pokoke sing penting lak rame. Oh, ngoten nggih, Pun. Sampai bingung perkara wayang kari aku. Kulonan. Sang saya dalu arara sabir kang lintang kumedhap. Titi sonya wancinya tengah wengi lumrang gandaning puspita. Oh karyananing putyanira. Sang tweca warong grengeng lir suarane matu prata anungsong sarine kembang Apa, Dek, kok gero? blangkemen Pak. Menika warnane pipari pasewakan agung ing negari Ngamarta. Sinten to ingkang jumenenata Bambang Wijakangka Darma Kesumaya Kuntadewa. Dasar Tugung Binathara berbudi bawalaksana pambeke para marta. Saking sapare Sang Nata aja cacak negaran dijaluk ora diwenaki. Yen perlu nyawane diulungake sebab Sang Nata kedunungan getih putih titisane Ratu Rogastina Subalinata. Waduh enak ya. Dek, Enak. Nun, Nggih, nggih cocok, Dek. cocok nggih. Nggih, Pun. Leres niku. Pun ditakoni mawon kliru mungkin kula. Nggih, nggih, nggih mboten. Nalika semanten krawon Yen dalang pun suwe, Dek. lho, nggih sintas mawon, tapi nggih rada lumayan timbang Nggih, liya-liyane. nggih. Nalika semanten Nang sekolahan pun sambil biyen. Sekolah dalang niku. nggih belajar nggih kursus nggih kadang-kadang delok niku asale. Nalika Nalika ngeten niki. Nun? Kayak ngeten iki ya napa carane? Oh nggih kudu tumbas bukune, Oh, mboten buku, ngawur. nggih. Wah, tak petel temen tak takoni. Nggih, Pun, sampean terusaken, Pun. Kau bingung ini. Nalika semanten krawon Nalendra Ndwarawati Bathara Kresna saperlu ngrembak bab ilangi layang Kalimasada ingkang dipun utus ngelati lho sampai utus barang. Lah sampean napa mboten kula bubul kok sampean bubuk karepe dhewe. Ana apa sampean nyenggoli bokong kula niki? Wah, Kuwatir. ingkang dipun utus ngelati panenge Pandhawa Arjuna Permadiya Janaka ingkang medal saking pasewakan Raden Dananjaya kairing Ki Lurah Badranaya. Ayo Ri. Ngomong Ri. Loh, Lah metumu kok kaya wong kaliren ngono sih. lah aku iki ngomong apa lho? Lho ya apa sih kon gak ngrung critane dalang Mang. Abot ngembun dawe Koko Prabu kon niku dikon golek. Ayo Ri. Ngomong Ri. Loh, Lah metumu kok kaya wong kaliren ngono sih.
Lah aku iki ngomong apa lho? Lho ya apa sih kon gak ngrungokno critane dalang Mang. Abot ngembun dawe Koko Prabu kon iku dikon goleki layang Kalimasada sing Lah mau gak kon tedeh iku. kadung bingung adakno. Terus. Iya abot Kok tak main, Cek? 自分の想像を書き残すって少し子供っぽいかな。 Pancen pirang-pirang dino iki aku sedih pamikiraku. nglembren ri omong ngamuri. Sebab aku ngembun dawe Darmo Kandul. Lho kok Darmo Kandul? Darmo Kusumo. Darmo? Darmo Kusumo. Darmo Kasumo. Pirang-pirang dino iki negaraku kelangan buku Siti. Oh, kelangan jimat Kalimasada. Kelangan jimat Kalimasada. Iki aku ora ana pembantu sawijining yaiku saka sanak kadangku. Aku coba njaluk bantuan Kakang Semar. Sopo Semar ri? Lho. Waduh wayange cumpun ono Semar. Golekno ku lho sapa sing nganggur. Pak, kula nyambut sampean dilu mangi. Nyambut. Apa, Dek? Damel njangkep ini lho, ngen bayarane sampean sudah didik. Kok sampean niku wong kula ning mbon saged. Kok Dados wayang atakno. mboten kacu. Dados napa kula niki? Semar. Semar. Diluk mawon. Dilu ah. Dilu. Tapi ngen mantun nggih pun lho nggih. Ya, takonono. Kakang Semar tak jaluk keringetmu sak tetes. Brekekek ukek-ukek rong dulitan. Sak dulisa. Ojo wedi kangelan dina iki kon tak jak benakno genteng. Ngawur e. Ndara, Tak jak goleki jimat Kalimasada. Ndara. Ro, Ya, Ndara. ngono apa Kakang Semar? Enten perlu napa, Ndara? Ayo tutno aku sak Teng lagu. pundi, Ndara? Yai Roro Sembodra. Sopo sembotrone ri? Lho, Kok cakone ngamuk ae ri? golekno wong liya-liya kono lho lho. Ah wis katut. Anu, Cek, bojo sampean kula sile dilu. Lho ya napa sih Dek sampean iki, Dek? Damel sembotra dilu Lama mawon. sih. Lama kata-kata sampean kula mawon pun. Sik mboten kacu dilu mawon. Dilu ah. Jadi Nggih, napa? pun. Sembodra. Dek kan dadakno sembodra, Dek. Ngomongnya halus tani. Nggih. Yai Roro Sembodra. Wonten menapa Kakang Mas? Wong ayu denok debleng. Aduh cek ayune Hop, hop, ini hop, cek aluse. hop, hop, hop. Kakang Semar, sabar Kakang Semar. Den, kula mboten nglarang Den, rakyat kula sampean damel bojo. Yai coba aku pangkundil wae. Hop, hop, pun Dek, pun mboten ada sembot niki Mbak bojo kula niki. Kakang Semar. Mboten sabar. kakang-kakangan, pun. Ya apa sih? Ri, urung tanggapan sida tawuran ki ri. Lah ya Dek, pun. wis kon gak ada anu mata aji sendakep. Wah, edoke Aku kitingen Semar. wis kadek Semar kok. Tak semare. Semar. Ndakep ya, ndakep. Sendakep mata aji. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap. Ler kincanging haris. Pisang mawe gandrung. Sataya katulung. Ayak maye katon baliwur. Wauta lampahipun Sang Risang Dananjaya saya manengah mlebet sak madyaning wana. Dasar lanangi jagat mustikane alam kang kedunungan lenga jaeng katon. Para cimbri prayangan ilulu banaspati gendro tetekan engklek-engklek balung tandak lan warudoyong. Guyu sirek. Padha sumingkir lan padha lalo. Kanca, padha sumingkira. Iki ana gandha arum sumrebet wangi nyata nek iki gandane lenga jaeng katon. Pratandha nek ana satria tedhak rembesi madu andana ware. Ayo aja cacak kesenggol manungsane najan ngidak yang bakal lebur tanpa dadi sumingkir kocap kacarita wonten salah satunggali raseksa mambet gandane lenga jaeng katon gro-gro saking bingai godhong mengkur den lumaken godhong lumah den ngkurpaken saking girange watu sak gerdu diuncalaken dhateng antariksa katampanan mustaka ajur dadi sawala-walang tingkah sang raksasa lir kadya jangkrik dikileni.
Lho iki dadi apa iki kan? Lho, Eh, aku tadi Arjuna. aku dadekno Bauta. Kok rundingan sih, Rek? Ayo. Waduh lah, iki lak padha karo ya takono gak. Lah iki tadi aku menawar wong Buta gak teko-teko kenal. koyo wong mabuk ngono. Oh, gak kenal. Takono, gak kenal. Oh, gak Eh, kenal. Tejo Sulaksono ngono lho. Dek, ingin apa, Dek? Dek. Butone niki lho butone. Pancen nggih ngoten. Ngoten ta Sampeyan pun butone. melok-melok ta. Wong kene wedi wong ngene. Mboten mung butone mantun kelken Korea. Oh, nggih. Takon. Tejo Sulaksono. Amu jalma manungsa kowe sapa kang dadi aranmu wong bagus? Wah. Buta kala Sola muja Rek, wis ngelinyu to banjir mari, Rek. Kok kata buta galak. Enggak. Buta tetanya atau buta begal ngono lho. Aku ngomong buta-buta ditabui. Panjai kabeh yo melok gak genah takno. Oke, jadi ini adalah Huawei MatePad Air, tablet yang kata Huawei ini bisa dijadikan sebagai pengganti laptop karena di dalam Buta, aku melok takon Oh, karo nopo? awakmu. Bener. Kon buta alasan apa buta kampungan? Nggih, yen ora hidup marang jeneng sira. Aku raksasa sing jaga alas kene. Sing jaga alas. Apa kon kepingin? Ayo tak jak nontok tenang terminal. Kono aja kladukku melancang ngomonganmu sosok. Oh, Nek kon jaga alas kene piro regane pring petung situ? Tetek bakul usuk ta Arjuna kon niku. Jadi, dalma menungso Gelem tawur geger. wektu dino iki. Ayo, bali. aku gelem bali lewis katon siraku gemblondong. Ayo kon Tanda ayo. sepetake buntol sumyor tati banyu. Sing ati-ati Den Prayitno leno ilang dompetmu. Kok ngamu ya apa nih? Yo arek sabari sih. Yo musuh dalang le. Ayo. Woi. Woi. Waduh, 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 waduh. Ya apa butuh kok ngamuk gak karu-karuan. Aku tak dhisik. Wadah pun piring-piring pecah sedanten iki. Wong aku diculuk munawar. Ya napa Dek Kartolo sampe niki? Aduh butuh gendeng temen rek. Lah apa sing digawe dijejeki? Ya napa sampe niku? Sampeyan diapaken? Walah, golong-golongaken disewaduki. Lah bocah sampean mau pundi? Ha niku nututi. Gelungan kula brodol kan. Yo, ya napa? Lah wong dalane ya dijejeki ya dakno. Lho yo opo? Lho war. Wadah dah, butone mang gak iku lho. Ya napa, Dek? Angane ngamuk sampak mripate gak ketok apa-apa iku mang. Apa? Kanjingan angkara murka. Walah, ya napa Wis gak ketok apa-apa, ketok warung tok.
Kacau mulane ta. Mestine buta karo Arjuna iku butane kalah. Arjuna sing menang. Kok tambah nemeni aku keculek dhisik. Oh, arek iku. Aku diuntune. Wong untune kaya ngoten iku. Tapi jangil untune. Wah, wis pun ngeten Pak, sepurane mawon. Wong niku kanggo syarat nggih. Nggih. Mungkin bengi mawon kula tak wayangan sing napa sing rame. Nggih pun mboten napa niki kangge ujar kula nglecakani ujar nggih. Nawari dadi buta bener guru. Wadah kuat ngangkat are ngangkat utang dhuwit 10.000. Ngomonganmu keladuk njen nggon. Wis ngene mari Cak. Apa sih? Karene gak ada wayangan saka ngidung ae, Pak. Ngidung. Wadah. Dendane. Dipares maneh iki. Malah kleresan Dek sampeyan niki. Lah mamula melok kon iku gedhen lho. Dikengken rakyat kula ngidung. Ngitung ah. Nggih. Ya Pak, tadi Tapi colo iki dalan-dalan tiban rasane iki. tahu. Dan apa? Ketiban gendeng papat. Wis ah, njaluk ngono. Pun ngoten mawon pun Ayo, sampeyan hitung, Mas. hitungan pun. Ayo.